Nek kamu berpikir bunuh diri, nggak ada siapapun yang membantu kamu. Kan aku udah bilang sama kamu. Kamu boleh datang ke sini, kamu boleh nangis di sini, tapi bukan berarti ingin bunuh diri. Hah? Duduk agak ke sini, Mas. Duduk, masalahnya apa? Kenapa harus sampai bunuh diri kayak gitu? Mas, aku kok ben tak kontrak di sini. Yang kok nggak pertama aku baik-baik aja, nggak ada masalah. Mbak, tutup no pintu nih, Mbak. Ah, terus Yang kedua itu aku dibohongin temanku dibohongin apa, Sam? Dan aku dihebatin semua. Ah, terus? Pertama, kedua baik, habis itu udah uangnya hilang, nggak ada. Ya udah, aku bayar nggak apa-apa weh. Tapi setelah itu lama-lama aku semakin nggak kuat, terus aku cerita sama suamiku. Oke, bertengkar gara-gara uang atau bertengkar gara-gara apa? Kan dulu kan aku bilang kenapa buat semuanya kan aku yang handle banyak uang dari sini, suamiku juga kerja, cuma kan saling bantu. Habis aku dibangun teman kan agak sulit, Pak. Jadi aku sedikit-sedikit selisih paham, selisih paham. Udah, kenapa temanku kayak gitu juga? Siapa? Mertuamu juga kayak gitu juga? Wah, hari ini curhatannya mertua semua ya? Semuanya curhatannya mertua saja. Why? 公子啊，我頭先傾咗佢咩病，因為姐姐又喊緊喺度，我一陣間先打電話俾你。好啦，拜拜。Mertuamu kenapa? Sini sini. Mertuamu kenapa? Kerja ini nggak ngerti-ngerti kok percaya sama konco. Loh, ya namanya orang apes kan nggak semayan tan dulu. Saiki lho awakmu dhewe rekoso, anakmu nggak kuat. Majikanku juga nang Indonesia, aku nggak bisa apa, nggak bisa gerak, Mbak. Oke, sekarang tak kasih tahu. Berapa banyak orang yang sudah dibohongin temennya? Itu sebagai pengalaman. Jangankan kamu, Dok. Aku lo pernah dibohongin. Paham nggak maksudku? Iya, nggak apa-apa sebagai pengalaman. Daripada kamu yang bohongin orang. Ngerti nggak? Kamu masih beruntung. Tuhan itu kasih ujian kamu, kamu dibohongi. Gimana kalau kamu yang membohongin orang? Ngerti nggak? Harusnya kamu bersyukur karena bukan kamu yang jadi jahat. Kamu dijahatin. Ngerti nggak? Kalau kamu berpikir kenapa harus aku, ya Tuhan itu punya persepsi sendiri. Apa yang kita katakan adil, bagi Tuhan juga adil. Apa yang kita katakan tidak adil, bagi Tuhan tetap adil. Ngerti nggak? Tapi lek kamu berpikir bunuh diri, Dok, angel itu. Suatu perjalanan sing angel banget, tidak bisa. Kalau kamu berbicara bunuh diri itu nggak ada jalannya, sayang. Karena bunuh diri itu jalannya satu, menyesal. Kamu nggak akan bisa hidup. Dan aku tidak izinkan itu. Uang masih bisa dicari, sayang. Uang itu masih bisa dicari. Aku terima gaji tiap bulan tuh cuma nyisa 200, Mbak. Buat bayar tetangga temanku semua. Kayak apa aku, ya Allah, kayak gini banget nasibku, ya Allah Gusti. Bukan gini loh. Kalau kamu lihat apa yang bisa kamu lakukan, emangnya dengan bunuh diri keluargamu bisa membantu kamu? Kalau bunuh diri mati, oke, kamu lepas hari ini. Apakah kamu yakin dengan bunuh diri mati keluargamu akan lebih bahagia? Lho, lek mati iku masih enak, Mbak, dikirim mayite. Nek ceklek iku lho, aku selalu bilang, pernah gak berpikir bahwa lek ceklek tangane, oh saya ceklek kaki aja 2 bulan. Apalagi bunuh diri, gak tak tulang-tulangi, sayang. Gak remek tak punggung belakangmu. Kamu gimana duduk ta? Otakmu juga gak mencolot ta? Paham gak? Jangan berpikir bunuh diri. Cobaanmu berat. Sama beratan mana sama orang yang tidur sama mertuanya itu? Yang tidur sama ibunya itu? Beratan mana? Lah sampean pikir berat-berat, sayang. Tapi kamu masih dikasih kesehatan, dikasih suami yang baik, mertua yang baik, ibu yang baik, anak yang baik. Kamu itu masih bisa bersyukur dibandingkan dengan orang lain. Lek bandingi memang angel. Kamu lihat Mas Miss Yuni enak loh, tak no si Jenny yuk. Aku mulai tadi ku sambat ngeluh ndasku. Kenapa? Aku juga punya tekanan. Lu sampai aku ngomong sama Jenny, aku nggak kerja Jen, Jen. Aku gak kuat. Paham nggak maksudku? Oh sama curhat, aku juga curhat. Tapi sekali lagi, Setelah curhat ke dalam, ayo kita ambil lagi diri kita. Maunya seperti apa? Kalau kita maunya menyusahkan orang lain kan susah juga. Tapi kalau hidup kita untuk meringankan beban keluarga, kita tetap harus tetap hidup. Ya keluarga di Indonesia biar bertahan dulu tanpa kamu loh. Orang Indonesia kaya loh, Nduk. Jangan jangan takut loh. Indonesia nanam padi tumbuh padi loh. Beda sama di Bangladesh, di Pakistan. Nandur apa untuk apa? Ngerti? Kamu pasti bisa. Kayak nggak punya kekuatan, Mbak Nina. Kayak nggak ada yang nyupport aku. Hah? Kayak nggak ada yang nyupport aku. Lu nyatanya banyak orang telepon, SMS gak tak balas sih, oh kamu langsung tak bilangin lantai 9. Iya pernah. Dan kamu percaya nggak kalau Miss Yuni selalu ada buat kamu? Ngerti nggak? Ya nggak bisa setiap saat, setiap waktu ngangkat teleponmu. Tapi aku janji besok aku akan telepon kamu. Tapi kan kamu sulit banget di telepon di rumah. Ya. Nggak bisa telepon di rumah soalnya kamera ada dalam. Biasanya jam berapa bisa telepon kamu lagi? Aku telepon biasanya kalau Ya udah, tak coba hubungi kamu malam loh, biar kamu lebih tenang ya. Tak temanin kamu malam ya. Ceritakan sekali lagi kehidupanmu. Jadi jangan sambil nangis. Sudah makan belum hari ini? Tadi makan di rumah anak. Iku ada kopi, kasih Liana. Iku kok nduk? Iku lho. Kopi ini wong tua ya. Kopi ki. Lah bener ta le? Ah, guyang guyu. Kasih aku, Jan. Kopi ini wong tua iki. Tapi iki enak, kopi Malaysia. Nduk, diambil. Nanti ora? Jangan punya pikiran elek, aku masih di panganan apa, Nduk? Apa pangananmu wis digowo mulih deh? Ah, aku iki jek donya iki jek oke. Aku iki selek masalah donya itu. Gak usah sedih, Cek. Aku juga pernah ketipu dulu. Iki lho mantan mantan dia putih. Aku dulu bayar Aku iki ate dodolan klambi, dodol klambi. 3.300 2 tahun aku bayarin. Klambimu cukup apa ora, Nduk? Iki nek klambinya re. Ono selimut nek gelem selimut. Klambinya re. Markono iki mau ora nawani wong, saiki nek mau nawani wong lama kok. Saya enak panganan apa kayak gini, Mbak? Mbok Pokoknya wis istighfar sing oke wis pokoknya. Aku dulu juga pernah ada di posisi ini sampean. 2 tahun aku bayarin utang orang. Gaji cuma 3.630, bayar bank 3.300, cuman sisa 330 buat sebulan, Mbak. Harus bisa, pokoknya harus kuat. Istighfar terus. Masih ada harapan. Pokoknya sama setiap kali putus istighfar, istighfar, terus baca istighfar yang oke. Ini tiap hari nggak istighfar. Duh, panganan yo oke. Nah, iki wis mulai. Nah, KitKat iki. Ono Oreo ini. Iya mana? Hah? Enggak nih yo. Kamu sisa uangmu 200 kan bisa ini makanan ini. Aku lebih seneng ini iki daripada mau di kantor wong kayak gejebek. Iki lambi dijukuk ya. Ya bono, aku nang piye to? Ora usah khawatir selagi masih hidup masih ada makanan. Duwe selimut ora, Cek? Ya. Lek selimut tetep majikane di selimut ya. Kuwi miso dhewe sing ning HM miso dhewe. Udah sing kuwi, Mis. Putih iki kok. Itu HM iki. Lah kuwi Itu Iya. depannya, Mbak. Iki lho. Itu depannya gede banget. Lah HM lah iya HM kan iki to, Des. Ini soalnya Oh iya, oh. Iya, kan rasa mikir sing aneh-aneh. Mikir sing aneh. Aja mikir sing ora-ora. Aku juga Selagi masih hidup masih ada harapan. Nek wis mati ya berhenti berharap. Wis ujian, Cek. Majikanku sebenarnya baik, Mas. Baik. Terus? Cuma tuanya sama mbak itu wes ya Allah kayak Lek wong tuwek Indonesia ya ngono kuwi. Lambe turah. Nah, lebih demit lah. Oh, kesalahan ndek ingon-ingon demit barang wae iki. Ya. Wis diomongin om guyu iki mau nangis, om guyu guyu antem ya. Lho, piye to? Malah ndagel arek iki mau kayak nangis kepingkel-pingkel. Kowe tanganan apa ora ta nah nangis ya? Nangisnya tenanan ora to, Be? Lho, piye to? Cuman ya Allah tuh Mbak Yuni baru ini kayak bisa bisa ketawa Mbak Yuni bisa Ndek diomongi aku iki wayu asline. Tapi di kamera kok elek. Jarene kemut-kumut gak jelas arek-arek lek ngomong. Cantik kayak enggak, tapi Mbak Yuni beneran cantik. Kameranya asli, ha? Bener enggak cantik kayak gini loh. Nenek kamera tuh kelihatan gemuk. Aku jujur loh. Aslinya nggak perlu jujur, Mbak. Dalam kehidupan ini kadang-kadang nggak perlu jujur. Yang perlu Mbak. Lho iya no nyenengne ati, rek, mosok kene sing ngoceh kat mau ngrungokne awak nangis mulai nah. Lah nek asline ju gak jelas ya. Kaya lek asline Mbak Yuni ku cantik di kamera dan nyata. Ngono kan rada ndasku iso mlembung ya. Ora, ngomong gak jelas. Hai, aku terima apa adanya, makanya aku teh topo. Ben gak iso digoleki wong. Engko lek aku wis metu putih, gak iso mlungsungi nah, langsung dadi aku apa, manusia ular putih ya. Aku iki ate topo, pingin mlungsungi ya. Ben ora ndelok awakmu nangis ae. Suamimu tapi baik toh? Aku selalu bilang, masih ingat gak? Aku selalu bilang bahwa ujian itu macam-macam. Lah enggak suamine selingkuh, ibu gak jelas. Ibu jelas, mertuane gak jelas. Mertuane jelas, kabeh jelas, adik gak jelas. Kabeh jelas, anak gak jelas. Majikan gak jelas, keluarga jelas. Majikan jelas, konco sing ra jelas. Lah, kabeh jelas. Aku gak jelas. Penyakitan. Bukan penyakitan. Penyakitan. Jadi keluarga baik, ekonomi baik, semua baik. Loro-loroan. Nah, gak loro-loroan, keluarga baik, uang banyak, ganteng, ayu, modiar. Paham gak maksudku? Iya. Umurnya pendek tuh wong sing ganteng-ganteng, ayu-ayu, pinter-pinter, sing soleh. Matine cepet toh. Makanya kadang-kadang aku bingung. Matine kok cepet toh? Maka dari itu, karena aku bingung, aku ya sebenarnya pingin ayu, ah, cantik, sugih, pinter, apik. Tapi tulisannya ndang mati. Lah ya piye? Loh, bukan, bener gak? Bener gak aku ngomong? Bener. Ustaz Jeffrey, apik to wonge? Nek ndi wonge? Nanti. Lalu sing jahat sing ngejak tukarane, urip to? Urip. Urip. Loh, enggak, bener gak? Saiki logika. Orang sing ayu, apik, suarane merdu, setia, Diselingkuhi. Diselingkuhi modiar. Sing tabrakan biyen ki sapa ki, arek wedok Indonesia? Oh. Embuh sapa? Laura Laura Cinta. Enggak, Ana Laura. Oh, Ana Laura. Halo, iya pernah. Oh, ayu, apik. Umurnya panjang? Enggak. Makanya dari itu wis milih ya wis. Tuhan iki wis nulis. Oh, kita kayak cobaan iki sanggup apa ora? Tapi anu Tapi biasanya sama pas jawab Hah? sanggup. Diblokir sama mbakku sendiri. Mbakmu. Ora usah ngurus diblokir mbakmu, sing penting gak diblokir mbek sing kuwasa. Lho iya ora? Diblokir mbakmu ya ora ngefek, diblokir sing kuwasa modar wae dhewe. Ya pas dulu kan seringnya kan tak bantu, apa tak bantu toh. Terus? Apa tak bantu, terus kan aku kesandung masalah ini toh. Ah. Nah, besok kan aku mbak disitae duit nduk kan gitu. Hah. Mbak, Mbak gak ngerti aku ning kene kayak susah, kayak sengsara ya. Mau ditemui dek patak iki lho gak mau ya wis motor aku kok bukan masalah montore digowo, Mbak. Lah saiki aku ndak mau piye. Wong Indonesia itu berpikirnya kalian tuh punya uang ya gak, bukan salah mereka, Nduk. Bukan salah mereka. Langsung ketika aku diblokir terus jenenge adik kan kayak terus kangen tuh, Mbak. Ini. Kayak rasa kangen kayak tak telepon ini aku telepon aku. Nek aku itu aslinya kangen, Mbak. Tapi sama duit aku lebih kangen. Nggih. Iya, semakane bayari utangmu selesai dikit baru. Bukan, Mbak? Masuk. Jadi wis gak usah mikir yang aneh-aneh. Masuk, Mbak. Tutupen. Ngerti nggak? Yang penting guduk sing kuasa sing blokir dirimu itu masih aman dari godaan setan ya terguduk. Duduk, Mbak, sebentar ya. Jadi nggak ada efeknya. Ah, diblokir Mbak ya nangis ate bunuh diri. Lah wong manuk enak kok iso bunuh diri. Loh, rasa kayak ngono. Loh. Loh, penting iki. Wis, manuk gak dipikir iku penting sampean munafikah. Eh, munafikah. Munafik. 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 Loh, itu kebutuhan jasmani dan rohani iku, Mbak. Loh lah iya, jangan mikir ndang rampung diselingi. Rampung de manuk apik, bagus, paham gak maksudku? Lek kamu sepaneng utang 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 ngeluh eh. Tapi mari bayar utang, duit duit mulai ketok manuk. Ah, semangat meneh. Paham gak maksudku? Karena kamu sekarang kerja dapat uang, bayar utang. Kerja dapat uang, bayar utang. Jadi gak ada gembira nih. Di hatiku gak gembira. Jadi kerja iki hampa. Tapi lek kamu bilang mulai kerja sampean duwe manuk. Alah, manukku pancet. Ora disilih tonggo. Kan iya seneng toh. Aman, aman, aman. Aman toh dari godaan syaitan yang terkutuk. Dari godaan banyak semua. Lah mangkane kan yo ngono kuwi to. Wong ki semangat yuk. Saiki Tuhan lagi mencobamu mosok bunuh diri. Saya selalu bilang kalau bunuh diri mati nggak apa-apa. Rusak ya. Ceklek iki mau lho maneh. Oh, sikil sitok ceklek wedi. Filipina itu. Heeh. Nyupiri. 3 tahun loh di rumah sakit. 3 tahun loh di rumah sakit. Sampai kakiku sudah sembuh, dia tetap di situ. Padahal sudah di situ 2 tahun. Terus keluarganya nggak nyari, Miss? Nyari terus bukan ada Filipin bagus mah. KJRI-nya dia menghubungi dia. Tapi masalahnya kan dia malah stres. Bengok-bengok di rumah sakit iki jan bengok-bengok bendino bengok-bengok. Mau gimana gimana nggak bisa. Remek, tubuh iki remek, wes wes total. Bayangno 3 tahun gak gerak hanya di rumah sakit tuh. Dibesuk, oh ya ana gunane enggak? Kayak pas di kamar mandi sebelah lho. Lek ate di kamar mandi liwat ngene dhek lho. Merinding, Mbak, Mbak, Mbak. Iya, aja kada wong bunuh diri lah wedi yo. Enggak, dia kan punya pikiran pingin bunuh diri. Aku kasih tahu, saya yang kakinya patah ae wedi. Lah kok bunuh diri? Miss, aku berapa, 1 tahun atau 2 tahun mau diajak loihan soalnya. Ya, terus aku mana tahu, saya tak cek tiket duduk, ah, duduk ah, dulu. Iya. Jadi kamu nggak usah takut, no. Ndutang podo ae. Kapan sih kamu mau ke Cina, Mbak? Oh, belum pasti sih. Ini Markona. Ya, Terus tanya dulu takutnya. Soalnya kalau kamu sebelum bulan 3 berarti kamu nggak usah extend karena visamu 2 tahun, sayang. Oh, bisa aku udah. Sampai. Nanti aku bilang. Main ngono tok. Iyalah. Sak tukaran iki. Biasaan. Lah, sisa mah. Lah. Cuman jalan-jalan. Nggih, ya lah, bye bye, bye bye. Ngerti nggak? Bye bye. Domongnya aku itu selalu berpikir, kadang-kadang aku dhewe kerja ya stres, pingin ngamuk. Tapi eling manuk mulai ya wis ilang meneh. Lho, iya toh? Lho iya bene toh, wong panas iya manuk kecedak, lha apa wae? Tak antemi wae ngejen. Maksudnya tak sering nggon aku nek gelem. Siran manuk merah tuh, Mbak Yudi. Lho, di channel kuwi lengkap, Mbak. Dari yang bunuh diri sampai ngelihat manuk nggak jadi. Umprit balik meneh. Ngerti nggak? Wong Sering mengikuti jenengan tuh, Mbak Yudi. Sapa? Kula kan sering kupingnya disumpeli kayak terusan kalian gawean ngoten. Lho mangkane bae ngoceh yo sumpeli ngene. Nah, untuk Mbak mboten saged. Lho, omong Mbah, rungokno iki, Mbah. Enek ejen rawet iki, Mbah. Kono no omong iki, Mbah. Ejen iki gak jelas sih segleng. Kan nek kono aku sering nukari majikan, dadi ben dituduno. Cobaan Mbah telepon Mbak komplain, Mbah. Kadang-kadang. Kok mungkin apa kok sumpelane gak budek nih, Mbak? Kan jarang ngomong sebagai jarang komunikasi, males kok jadi yang ngomong nggih nek pas aku jepone iki kayak wah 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 wah. Wes kados Gini loh, karena auramu sudah gak jelas. Karena itu kamu benci. Bukan, gini loh, Mbak. Bukan sama ini. Aku dewe sebenarnya aku capek banget. Tapi kadang-kadang pegel ngono kayak kok ngene sih? Sing dipegel sok awakmu tok, aku ora duwe. Oh, ini coba pegel-pegel sama anake piye. Lho. Piye wong mau iki sing oleh pegel kono tok, kene gak oleh pegel ya? Pegel banget, Mbak Yu. Iya, Yen. Pokoknya kono tok sing nesu, kene ora, kono kobongan kene makan delok ngono ya. Oke, Mbak Yu nih gak oleh nesu. Krungu? Mbak Yuni ki nek syarat tinggal nesu. Nesu, gak oleh ngamuk, gak oleh pegel ya, Mbak ya. Mbak Yuni kan sama-sama dengan kita, dia juga punya masalah. Kata Mbak pas denger kecurhatan jenengan ngoten, Mbak. Kayak wadem, aduh aduh, kadang sing kayak kan ndrodos langsung, ya Allah, ternyata sik musim luwih nemen saka aku. Sajane yo ngerti tak wantemi mengko yo. Pas waras, Mbak Yu. Oh, pas waras. Gendengmu dino apa to, Nduk? Bukan, soalnya lek dino Jemuah aku iki bukan, aku Jemuah iki ngembakar bakar menyan sak ton lho. Nek pas kayak ngulek ngoten, Mbak Yuni, terus "Hah, ya Allah, kok koyo ngene sih?" Iki Emosi dia. Nggih, emosi dia kadang astagfirullah. Karena tidak sesuai dengan harapanmu. Nggih. Nek pas Sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan dan ingat, jangan terlalu tinggi harapan. Kenapa saya itu tuh kadang-kadang tidak terlalu tinggi berharap, Mbak. Kadang-kadang saya juga berhenti berharap juga untuk membiarkan saya tidak terlalu capek. Terus kesel gitu. Terus aku kayak tapi nggak sesuai Apa yang kamu inginkan? Nah, nggih, makanya kadang sebagai pas pelawak kadang men kan jenengan pada untuk ya Allah, tidak ada yang sing sak ngene kok wah kula ngoten. Ngoten kok nggih kula aku sih beruntung. Tapi pas nyewesek, aduh ya Allah. Pas gendengi kumat gak kena diomongi. Jungkel sak jungkel-jungkele. Kabeh ngesor-ngesor. Tamunge lek jungkel pas di kamar mandi karena didelok sing metu apa. Lho lah iya toh. Lho, lho, lek jungkel dari lantai atas saya tidak menyarankan. Jungkel karena delok sing iso apa? Heeh. Soalnya dulu saya itu pernah lihat film Thailand. Kuwi medine gak kelihatan lek gak awake dhewe nginceng. Dadine aku jenenge nginceng mburi kono, ngene jungkel gak wani sampai saiki. Tak jajan, Mak. Aku itu trauma. Bukan. Maksudnya di tempat-tempat angker. Itu dimana yang harus jungkel delok mburi ngene gak wani ya. Dimana film Thailand itu adalah seorang istri yang lagi hamil ditinggal suaminya perang. Dan istrinya itu meninggal saat melahirkan beserta anaknya di kampung. Tapi istrinya itu tidak rela melepaskan suaminya. Bojone mulai teko perang lihat anaknya anaknya dan di kampung itu cuman ada orang itu karena kampung itu jadi angker. Udah jadi angker, jadi di situ itu naik kapal kan, di Thailand naik kapal datang di situ, apa sih filmnya nggak tahu. Naik kapal terus suami istrinya itu nunggu di pintu sambil gendong anak. Tapi yang lihat tuh cuman suaminya saja. Nan gak karo dadi turu mangan bareng, tangane ceblok mrene juga Meninggal. Cowok istrinya sudah meninggal sama anaknya. Diomongi lek kuwi istrimu ki ngene-ngene gak percaya deh. Akhirnya pas kongkon jungkel ndelok jungkel iki baru roh istri asli nih. Tapi kan dia wedi wisan, jadi takut. Dan akhirnya sama Buddha terus dikon di hutan, pokoknya intinya sampai sekarang aku jenengin jungkel melihat belakang itu wedi, wes ngono tok. Kenapa? Efek dari film itu. Makanya kan aku selalu bilang di curhatan itu yang jelek jangan dilihat, yang bagus diilhami. Karena tetap ada efeknya. Jadi kenapa ada pro dan kontra, ada yang bilang bongkar aib kan sebenarnya bukan aib tau, kayak awakmu ini kan kecewa terus ngomong mbek sapa? Iya pernah? Intinya aku kecewa pulang pegel, anyel. Zaman percaya nggak ada anak yang curhat benci banget sama ibunya? Tapi setelah curhat Benar, terus aku dia biasa. Terus dia baikan sama ibunya. Karena dia sudah meluahkan sakitnya itu. Dientekno hari itu juga wis ngomong sakarepe, akhirnya ada damai. Yang paling penting adalah berdamai dengan diri sendiri. Yang paling penting berdamai. Iya, nggak bisa. Aku ngasih kamu saran solusi, wong awakmu dewe gak jelas. Nggak pengen nikah itu. Hah? Enggak sih. Oh, yang nikah-nikah lagi ya? Sing ada sing curhat lagi, ada sing sama kakak ipare dhewe itu. Nggak, iya iki sekarang ini. Sekarang ini kan ada, aku kan dulu ada cerita di mana anak angkate, oh, anak ipare, anak angkate dirabekno mbek kakake dheke, Terus tapi main sama ibuke. Ah niku aku sampai Ini sekarang yang viral kan ini. Ini ada lagi yang nikah sama anaknya tapi tidur sama maknya. Aduh. Lah iya, ini kan hampir sama. Mau kadang-kadang orang bilang itu adalah aib. Iya, benar mah aib. Tapi kamu tahu nggak traumanya itu di dia? Dia menyebarkan itu kan biar tahu. Di sini kan nggak tahu, Mas, siapa siapa kan nggak tahu. Kok ini tadi di Kalau kita curhat sama teman, kadang-kadang teman itu nggak bisa dipercaya loh. Susah, Mbak. Kita ngomong sama teman terus yang sini ngomong sama sini sini terus ntar melebar kayak gitu kan, jadi semua orang malah tambah tahu. Enggak amanah gitu, Mbak. Lu lah kok wani curhat di aku? Nah, di sini kan nggak kelihatan orangnya, nggak tahu namanya, Miss. Markonah namanya. Lu ngopo yang guyu ngomong Markonah? Aduh, aduh. Bojoku manggil aku Markona. Masa? Oh, ya pas gue rumah Markona. Lihat YouTubeku nggak bojomu? Kadang lihat. Nggak jelas sih mana. Manuke gede ra? Komedi. Wah. Saingan kinano. Komedi. Oh, tau roh sing cilik bareng kowe? Enggak pernah. Lho kok ngomong meni gede berarti awakmu tau dibanding-bandingke. Kan cilik, Mbak Yuni. Wong stres tenan iki. Anake manuke cilik, bapake gede jarene. Lah tak pikir kan Mbak aslinya sampean niat curhat nangis atau niat curhat guyu, Cek? Aku wis soplong. Wis wis nangis wis plong langsung merdeka. Mek ngono tok. Nggih. Terus saya tapi rada plong Mbak. Kan manuk tuh aja. Diomongi pokoknya endingnya manuk. Sekarang masalah itu selesai. Duit nggak bisa menyelesaikan masalah. Manuk, lah mari. Iya ora, Mbak? Angel lek manuk iki Zen. Pokoknya ada bahasannya para TKW manuk. Duh makane teko mau aku wedi, Mbak. Soalnya lek ana sing curhat nangis geblak. Aku iki mangane kudu akeh bakar menyane kaya kurang sak ton iki kaya kurang. Nyawa sampai pas telepon jenengan aku kayak nyawa sekarang ini pas wis majikan rewel, Mbak, rewel sing endok ngomah endok kowe iki terus telepon terus ah ya apa terus Des. Ah, wis. Telepon Mbak Yuni gak kena. Ah, nggih langsung. Ah, dari kamerane. Eh, kayak ngene. Ah, kan ya Allah, Gusti, komplit. Meh tak labrak lho sampean, Mbak. Nelpon maksa. Yo untung aku iki ya ati iki gaweane sing kuwasa. Gaweane menungso mbledhos bolak-balik wis remek bolak-balik. Cara HP bram. Ah, remek Wis mah. saiki ning ngene wae lho, Cek. Kuwi apa kuwi sing duit gawe bayar utang kuwi dadekke tabungane sampean sok ning akhirat. Ah, nggih. Wis kayak gitu Nggih, aja. pas wae pasti saged mikir ngoten. Soalnya sering koclok deh. Kalau pas nggak pas jeneng emosi ya, jeneng emosi pas mau gebuk, wes ya Allah. Tapi kan nggak bisa siapapun yang mengontrol kamu kecuali dirimu. Pengajian-pengajian Nggih, kadang-kadang apa sih, bar sholat terus bar nangis lega iki kayak kelingan nang pesane. Kayak nggih meso sembarang. Berarti dendam sama Mbak? Nggak boleh. Itu dilepaskan. Ngeten lho, Mas Yuni, mboten dendam, tapi sekitar kan saniki kok mentolo gitu. Mboten. Saiki duit lo gak mentolo. Mentolo, Mbak. Sampeyan tak omongi. Aku hari ini tuh ada kesempatan korupsi di perusahaan karena aslinya aku ini mau wis ngebreak, tak kono Jenny. Saya tuh pengen keluar dari perusahaan saya. Dan di sini ada banyak uang. Saya tuh bisa korupsi, Mbak. Karena uang itu sangat manis, legi. Gak ono rasane lek saat memegang. Karena aku iki keweden, keweden. Saya tuh tidak pernah mau ambil uang perusahaan, uang kalian. Saya enek duit aja, lihat di duit ya. Loh, iya, tenan aku itu ngeri, Mbak. Loh, Mas Yuni mau ngebreak tuh. Enggak, yo waduh ngelu, masa awakmu tok sing oleh ngebreak, aku ora oleh ngebreak. Ora sido, mek omong tok. Iki. Ini uang. Kenapa saya berani live? Karena kalau takutnya saya lupa sih duit piro, Ci. Telu, papat, lima. Iki wongnya mulai Indonesia. Oh, itu. Heeh. Ngasih Ngebreak bayar majikan. bayar majikan. Sangar toh. Ngebreak bayar majikan sangar toh, duitnya ditinggal. Mulai toh. PJ nah. Wah, malah lebih ganas kene. Loh, iki duit. Tapi iki ada bukti nggak? Aku terima slap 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 slap, selesai. Komplain komplain perusahaan aku, kasar orang ngomong pak lo yao cao. Apa ya? Ngelapi silite terus ngale. Iya, bra. Iya, bra, aku bisa melakukan itu. Kenapa saya tidak melakukan itu? Karena saya butuh nama saya. Kalau saya cuman bekerja saja tidak pakai hati, aku mati kok sing ganteni. Tapi kalau aku bekerja pakai hati, seandainya aku mati, walaupun ada pengganti, nama saya tidak secepat itu mati. Nah, itu prinsip. Jadi kerja itu pakai hati. Bukan kerja kerja tok loh. Ini yang mana ini? Kan aku bisa saja bilang, "Mau, mau jiwo." Paham nggak maksudku? Tapi kenapa saya selalu expose duit-duit iki? Tuku tiket iki nomor gak ono wong iki. Duit wis dikekno. Tiket satu kok ono wonge gak temok iki, mbuh sapa sing tuku tiket. Mana, Miss? Di YouTube dibilangin lo namanya kali iling namanya enggak? Yo namanya lengkap, nomor teleponnya ono. Saiki wis ditukono tiket wonge gak ero, duwite wis dicekel aku. Giliran terbang ngelu aku lan. Masa aku yang terbang? Loh, bukan. Mereka terlalu percaya sama saya. Duit ini dideleh ini. Majikan ngomong apa gak percaya? Eh, lek kau tim dong Yuni aja. Lho lho lho, mau aku mau pikir aku iki call center ta ya apa? Oh, sudah ketemu itu yang. Hmm? Eh, lek tonggo sebenarnya ngitungi gaji kita, nggak mikir di sini itu kita beli sabun, kita libur butuh duit juga, butuh makan juga, kita beli sendiri. Ono Softex ya, ada Softex ora? Ada Softex. Tak kasih tahu, orang sakit hati itu wajar. Siapa sih yang nggak sakit hati? Saya juga iya. Tapi masalahnya seberapa kuat kita. Biarkan saja. Hmm? Pas dulu ya Allah. Oke nggih. Eh, sak iso kerja ono nggih eling malih nek pas ngrungokke jenengan ngoten niku sadar. Lah, itu motivasi yang tidak berguna, Mbak. Kenapa? Karena itu sekali lagi balik pada tubuh kita. Kalau kita menganggap bahwa itu tidak mungkin, ya tidak mungkin. Kalau kita menganggap mungkin, itu mungkin. Jadi lek kamu, oh, lek kamu lihat Miss Yuni ngadeg, gak roh Miss Yuni ngeluh, itu bukan itu. Karena apa? Yang bisa membangkitkan diri kita kita sendiri. Lah, orang lain lah sak penake ngomong. Lho, wong saiki sing nglakoni sing awake dhewe kok, sing jalani awake dhewe. Nggak ada orang lain yang mampu melakukan kecuali kita sendiri. Nek pas. Bangun lagi jam sini ngaji, sholat, lego. Kowe begitu kerungu ocane bos, aduh, kumat meneh. Kan aku sih ngomong toh, Mbak. Bakarno dupo sak ton. Kristen mboten, Buddha mboten, iki kok dibakarke dupa to, Mis? Loh. Dupo kan iso ngancani setan-setane mibur ngene dheke, Mbak. Kadang aku jengkel, mbok sebenarnya mbok iki, oh, apik. Api moyong, Mbak. Karena memang itu tadi loh. Bukan, memang harus ada salah satu dalam keluarga itu yang seperti itu. Itu udah tradisi ya. Kenapa tadi aku udah milih, nyuruh sampean milih? Kamu dihapusi konco apa mendingan dihapusi bojo? Kalau suruh milih pasti tidak milih, tapi Enggak. Aku nanya, seandainya Konco nggak apa-apa juga. Lamanya nih konco, apa daripada awakmu kirim duit tuku mobil, terus mobilnya kayak nginguk-nginguk sama wong liya, we ra gendeng nyaran we. Dihapusi konco ora apa-apa. Ya HP ku rusak. HP ku elek wisan. Paham gak maksudku? Iya. Daripada kowe tuku mobil terus gawe nginguk-nginguk mbek wong liya dok liya. Lara apa hatimu? Ya, Mas. Dihapusi kancamu wis ben. Kan wis dihapusi. Apa meneh duitmu dientekne, diambur-amburne gawe medok karo bojomu. Lah. Ujianmu kalau dipikir itu tidak berat. Tapi sekali lagi, uang pinter ngoceh, pinter ngomong, pinter bully. Tapi yang tahu hanya kamu. Kalau hari ini aku melihat angka ini adalah 9, kamu melihat angka 6. Kalau aku bilang apa yang kamu rasakan tidak berat, tapi menurutmu berat. Sekali lagi, gak ada yang salah kamu curhat. Podo karo banyu gelas iki lho. Sekarang masalahmu podo di gelas iki karo banyu iki, Mbak. Isinya tetap. Tapi lek kamu pegang sebentar, kamu minum, selesai. Tapi lek gelas iki 2 jam ngenekno, keju apa ora? Keju. Kan masalah kan kayak ngono. Kowe lek ono masalah delehen, ojo digendong kemana-mana. Masalah iki delehen kayak gelas iki lho. Yo rileks lho. Lek awakmu gak ndeleh gelas yo ngeluh e. Mosok ning ndi nggo beban. Wis bayar ruwet, beban utang didelok mbae bae semrawut. Ya benar. Karena kamu bawa kemana? Bayar kujen. Piro? 100. Oke, engko ya. Indonesia. Utang. Ngerti nggak? Jadi wes rasah mikir apa-apa. Kalau dipikir, hidup ini nggak ada selesainya. Ya? Nangis kayak tenanan tak awantem ya. Terus berapa terus kayak sama iki nggak ono sing tak omong terus. Tapi gak wedi to delokno Miss Yuni. Enggak. Kowe ora ono sing dijak ngomong. Enggak, kata pas Catatan nomorku, engko teleponan mbakku. Pertama kok kayak masih kayak kayaknya omongan ibu langsung adem. Alhamdulillah. Tolong. Ayo Mas buka udah. Dok ya. Langsung tolong. Ya, makanya itu kan oke RW. Enggak ada. Heeh. Atas gratis. Langsung kayak Oh, barek anu yo ingon-ingonku paling dhuwur. Tikus. Tikus. Meningon-ingon. Ora usah nangis wae, tak wantemi yo diomong ingon-ingon. Aku itu ndek ingon-ingon lho, rek, aku iki. Ya pesugihan bayi. Tikus coro. Kuwi ki mate nangis guyu meneh comet iki. Plong kayak wis Mbak Yu error. Aduh. Lah aku kan Mbak Yumu toh, ngelokne aku error tak wantemi lho. Ya, silahkan anggap saja saya saudaramu. Aman dari godaan setan. Emang iya, Cek. Dia sek konco kok. Aku mari kejebak utang bank ini. Aku ora ndek konco. Ora ndek kanca dhek wisan. Mending gak ada konco. Aku udah konco siji ya rumah yang memang menghancurkan diriku. Diomong ya. Nek kanca iki kaya aku ngene iki mendino dina Jumat mlungsungi. Bayar utang. Ora usah mikir sing aneh-aneh. Ngerti? Oke. Wes mek ngono tok. Plong plong wis, aku Plong wedan. Wai. Wes plong toh?